pia to kia buat pia darah belum nyawa. Duh, Mbak, gak apa-apa sampean? Gak apa-apa Mas. Kurang Mbak yo. Bisa deknya Mbak. Terus gak usah aku sendiri. Gak Mbak, apa nih gak iseng ngasih tayo sing rekoso. Mas, gak apa-apa tak gue mantuk ae. Walah Mbak, lo sepeda sama lo los kayak gini, pojok nanti tumpai. Gak apa-apa tak tentu nih, wong karek kene ae kok. Gak Mbak, pengen tak baturi sampean. Ngono. Walah aku gak geran gak bertanggung jawab. Ngono ya Mas ya. Kamu main di toh? Mas, aku tak kenal Mas. Walah cedek toh. Masya waduh gak apa-apa Mbak. Masa ngono. Jadi song ini terus. Aja nyelak aku Mbak dong. Lho apa terusan? Yo dik ngono wong aku jek nama Mbak Celo Mbak. Wis dik. Niki lho dik. Terus aku sebut terak nang gak popo niki. Masa ngono to? Tenan suwer. Gak padahal lho sesuk aku gak arep numpak peda. Terus numpak apa? Numpak peda motor. Iya isi do ngene aku. Lah kok ngono napa? Eh grangan. Iso eh sampean iki. Iya mbok terak motor. Walah iki to Mas Santai. Lu. Enak opo ki, Nduk? Kok kowe mlaku pedha mbok tuntun karo manusa ki? Aku ki mau tiba ae, Pak. Masalah tiba tiba nek kowe tiba cewek, Nduk. Ana sing satu gak? Iki anakku iki. Walah nggih pun Pak, ngapunten. Pun Pak, sembah ndasmu engko. Wes saiki aja percaya karo bocah saiki, Nduk. Gayane ngeperne sok akrab. Jangan-jangan ada ganta wi engko. Orane dhek ya, aku terpaksa gawe sok ngetres sama teko jero. Jero. Enak men. Kudu sampean bapak sampean koyo ngene. Apa-apa tak dolan-dolan nang aku. Enggak dolan-dolan. Tak larang iki anak satu-satunya iki. Gak sembarangan gandeng wong. Terus dia langsung mulai ayo. Gak pelan-pelan. Kok rame dong ki? Gak rame-rame dong le. Weh, kedua nyawang kini. Mai Hanis witi baliku, abang pulang dulu ya. Wah, kok pernah bakteri kaya ais nyawa. Ketak! Diarani berat ora nyunggi manuk ora perasaan pisan datang tak diundang pulang ora tau pamit wong terima kon jaga manuk manuk ku dhewe ora tau tak jaga wes aku artis legendaris selain penyanyi dia juga penggemar senjata tajam Brori Peso 5 ganti nyanyi nggone Iwan Fales
Bento. Berado kan di tarang dekat sawah. Laporan tengah alam di sana. Siapa yang mau berguru datang padaku, sebut namaku tiga kali, Bento, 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 Bento. Asui ngajukan gitar kan sawah. Gitar itu nyambut gaya ki kerja ki. Padahal aku lontang lantung. Ini menungso gulik gulik aneh aneh rambut ki. Piye to leto plonto ana apa saja kok ngepen karo aku. Aku golek kowe no arep njaluk ilmu sak iki, Ton. Ya, tapi aku salah ngajari ilmu hitam lho, Ti. Kok ilmu hitam to, Ton? Ilmu sing digawe nakoke cewek kuwi lho. Walah ilmu kuwi to. Yen aku yo panganane Pak Boton, Di. Mangkane kuwi, kowe mbiyen kan sore ngrenteng walang to, Ton. Kok walang to? Kowe doan maksudku. Ratrimu apik, roh mati we. Yo wedok. Enggak, Ton. Pokoke dibur brengos lho. Wis tak wedok pokoke. Lah yo batinku mosok kowe jatuh hati karo sakirah. Makane kuwi aku arep takok trike carane menaklukkan tah wedok piye. Ngene iki, cah wedok saiki iki biasane seneng karo calanang sing seneng alunan. Alun opo? Alun-alun. Mosok Ton ora cah wedok ngono leren bukan moro nang alun-alun. Beh, alunan nada di ngene iki lho. Nada. Nada sing model piye? Nyanyi-nyanyi. Walah nyanyi to. Gawe rung genah riwayatku biyen kowe. Napa? Cah wedok sakmono kan tertarik karo aku yo mergo suaraku nyanyi mainku gitar di. Gedeng. Aku sore dolanan gitar nang emper karo nyanyi to. Ana cah ayu liwat. Mandek di. Napa mandek iki? Ngene iki duit. Berarti wae ngamen. Ngamen gasmu. Terus napa? Ya mandek terpesona karo suaraku. Wah, heram aku. Piye to? Kowe dene agak Mbak Yumu kae. Durku lanang tok itu. Maksudnya Mbak Yumu iki bojoku lho, Pak. Wuh. Wah, lagi ya. Kuwi biyen gendro aku ya krono. Tenan pora kowe. Tenan. Berarti aku bisa nyanyi to. Kudu iki. Syukur iso gitar barang. Jos cepet minggu. Kowe iso gitar gak? Iso, Ton. Berarti di gitar. Gak duwe, Ton. Mendung. Hitam berarak menyelimuti matahari. Aja ngono, Ton. Cangkemmu lho, aku serius. Ya wis iso gitar gak di gitar ngono terus nyile gitarku. Ngene lho di wong pengen ngenekne cah wedok iki butuh perjuangan. Perjuangan perlu pengorbanan. Pengorbanan butuh modal di. Jadi tuku gitar. Tapi aku cek ragu ya, Ton. Masalah beda keyakinan. Ya, agamanya kono karo kowe gak podo. Ora masalah agamu, Ton. Lah kok beda keyakinan? Sak marku ya aku yakin gelem kono yakin moh ngono lho, Ton. Nah aku yakin di kono mesti moh. Ngono cangkemmu jenenge madeni intine kelakonku. Ngene lho di wong lanang kudu optimis. Optimis piye? Kowe yo genah dhewe to. Aku anak wong ora duwe kono anak wong sugih. Oh iya ya di, kowe anake ora duwe ya. Ya iya. Ora duwe isin. Boleh rayumu. Maksudku nek kono ana wong sugih keluargane kono lagi nampa aku kok gak. Ngene lho di, dadi wong lanange rasa kok diayang-ayang ya to. Najan wae anake ora duwe, kono anake wong sugih ya to. Biasane wong sugih kuwi duwe mantu wong ra duwe iki moh. Boleh rayumu cangkemmu panggang ngono to, Ton. Ora di, wis ngene ya. Iki serius di ya. Tenanan nih wis. Wong tresno kuwi yo tulus saka ati, ora teko bondo dunyo. Nak pancen niatmu tulus, ikhlas, suci, insyaallah dijabahi karo pangeran. Eling-elingen. Jodho, rejeki, pati wis sing ngatur sing kuwasa. Wis saiki enggal bali yo ndang adusa macak sing sampe rumah samu wingko ganteng PD gek budal. Ora beda kok cawe dodok nak selfie ngono. Eh ta. Foto cekrek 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 enek ping 50. Kelo dipuwili digoleki mek sitok sing rumangsane wis wayu dhewe
lagi diunggah. Diunggah nanti? Amben di. Eh, amben? Ya diunggah di media sosial toh. Wis, saya kendang mangkat toh. Wis tak mulai senang ono. Yo, wis toh. Jelali tuku gitar lo. Yo. Tadungane kasil di. Oke, semangat hor. Semangat bro. Mendung hitam berarak menyelimuti matahari. Gere Pak Dut kirek nak duwi. Oh. Oh, lagi Mas matur suwun. Oke, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Niat pensun mangkok medik tibok sayang. Berparas dulu, wajahnya ben keren. Es, mening. Umay lah kok sepi. Walah, kok gagal ini. Aduh mata kocok ini. Piye toki online ora diangkat? Mesukot. Apa ini yang diarani jodoh? Amin ya Allah. Tak nak laku apa ya Maya? Laku ya wes, saya masuk ini. Lihat temanku penuh dengan bunga. Bukan respect ya? Mawar melati semuanya indah. Masa gak ungu? Parang roh itu. Ganti lagu apa ya Naya? Kukeris gundul gundul patul tul kembelengan. Apa kata respon? Masa ayah itu pengen deg. Nongge nongge wakul kul di utak lo beduk raja nih nyanyi gundul gundul patul pisang nyapa melayui iya pak no ya mbak le iso sek no iya toki pak no tolong sama gimana sih pak no iya iya toki gua malah jadi gambut sih. Gundul, gundul, patul, tul, padamu.
gundul. Aku sudah mulai. Walah, ibarat kau disotok lagi mong. Iso terus kapan mangan nih? Mangan waktu, wih gak dekat di perung gado kok. Wih jo, pakai dandelan jo. Dandelan apa toh pak? Jo segono. Wah, gue sih aku semulih terus gadok. Lambut. Malah resiko ulan wingi malah jadi guys senjata makan tuan mosok sanggur tu uang neng di dicelui gedut ketek kan neng di ke gedut ketek ke pindah haluan ternak kiri malah nemen enek wong tekon lho pak direk taket dalemi mas gedut kiri kundi aduh malah suara kajen awakku dikurungan ras sembarangan gitu yang mukidi rong juta lah bakal tak weh nih napi terong atas tak lebok nih kene jelas kurang gua nih mak gelundeng. Anak dua raja mas. Tukang ngamen ini jalan gue pengen pebudek kok gitu. Gue mengira anak dua raja kok. Panggai. Kowe tanggung. Tukang ngamen gak nih pak pernah siapa itu mas kau juga. Lah yo art ngamen tuh. Aku liwat roh kowe dolanan Mas Jangkrik. Mas Jangkrik dipol mlocot iki sakmene gedene kowe Mas Jangkrik. Kok kono mencuwi. Lah wong iki lho arep tangi ternak pitik. Ada sakmene mung ada pitik 200 kodhok kowe bae sedeng. Ya ditumpuk to, Tun. Tumpuk ini. Ya ditingkat lah. Pitik mbok tingkat, Tun. Ya ben sedeng akeh to, Tun. Urut apa nang pitik bos tahun di pengalaman. Ya urung. Ya orang wani rumah sampe rasa gedung gemak. Muntikan. Ya ya tekan ya. Wis pokoke aku pengen tenak ngono ae. Wis saiki tak takoki pitikmu lanang wedok. Lanang itu. Yo ndios pitik lanang pengen berkembang dadi akeh iso. Berarti kudune pitik wedok ya, Don, bintang itu. Yo yo, Don. Ngene lho, kelebihane pitik wedok iki. Di samping iso netes nindoke dhewe, kena ngene tes nindok sembarang-barang. Kewan sembarang? Kewan sembarang. Wah, takon iki pengalaman. Ndok kula mbok deleh kono ya iso netes. Ya iso netes. Ya iso. Netes pitik. Ya ula to ndok kula netes pitik. Wah, tak mikir le netes pitik. Takon iki patrone den awakmu winter to masalah ternak-ternak ini iki. Ya luas to. Belajarmu nang ndi? Ya sekolah to. Sik tenan kene sik. Aku tak jukuk pring ngene to. Gua aku warano neh. Ya. Aja kuwatir tapi aja abab tok yo nggae kopi ngono lho. Cangkem yo umur. Kopi kental apa kopi pucet? Kental manis. Nggih. Umum lho. Ola, ki apa ta? Wah, golek golek apa panggang angel ta, Ton? Deh, kok panggang golek ya aku enek perlu apa nek di piye saja iki hasil hasil apa nih malah jong nek rasa jong ini kayak tak parani kita kok dodoan piye piye responnya jelas senyum senyum apa nih nguasai ora ya
Lah terus akhirnya. Nah, kira parang meh toh, saya cedek tak gitarine. Oh, gitarine. Nah, weh. Mesti tersenyum. Ora itu kan menengae malah dae. Iki kok iki kok. Saya perubahan jadi punya nyerah grup itu di gundul patul. Aduh, diweyon. Urusan percintaan gundul-gundul patul ini. Lah pikirlah gundul-gundul patul kan kisah nyata aku terpon. Duh, gak repek. Lah terus akhirnya. Akhirnya aku tak parah nih soal hidup, tak gitar hidup ngarepe malah. Buat cedeki. Nah, peh, gila lagi lo, mesti cahing guyu ini. Ya apa nih, malah bengok-bengok ya. Si bengok-bengok siapa? Tak ya. Lah kok bisa bengok-bengok lah lagumu apa enggak? Pak, gak gudul-gudul pacol kok. Eh, kodok gitu. Saya ini masih metuang tuane lagumu diganti. Campur sari, langgam, hidam sari, caping gunung, serampat, pewalang kekek nunu nu. Tapi nunu kan piye terus piye wak kurang saya iki tak pengin ngenek ning amake iki yo iso ngerahan dene wong tuane paling ora piye amprebe dulu sane piye ngono ati tetae dipor yo kudu to ndu jenenge pen-pen pitik iki nak amprebe ndang gedhi kuwi kudu dipor lah engko nak wis gedhi dilamar. Ya jelas toh dia anak uang apa begitu dolanan toh rambut lamar gacok pak ewe. Ya kudu dilamar, aku nak wis dilamar jadi bojomu ben iso ngendok. Kuwi kudu ndek, opan-opan titik rasa ngendok ya rugi. Kudu iso ngendok. Lah engko ampre iso ngendok terus dirangsang. Kuwi ya wajib. Masalah hubungan ben harmonis kudu dirangsang. Lah engko nak wis dirangsang kan akhirnya menyatu benih gitu lah, akhirnya hamil, terus metu anake, lah anak iku nak wis gedhe terus dibelah, dipatakmu, anak arep mbok belah. Anak lan jaji ya. Alame yo ngene lho. Asmara, asmara, asmuni, astengah. Wajar kalau gue kira wong enam belas berhubungan dengan asmara apa kuwe kuwe ra tau duwe asmara duwe mu asma lho was was makane wis celok santa. Oh kalau sapa kuwi ya di wis wis hop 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 ora usah ubur dua mangkat wong ngomong sing cetha lah nyauri aku takok kuwe nyauri iki aku takok iki sing nyauri iki yo gas nyotot tekan mang ra nyotot piye iki lho.